sampun atepi prateng jroning pura sagunging para wadya telas kantun teles tilasing palagan keblebek ludira Mahanggandra harus purnaning Bandayuda Sang Hyang Ura mangsah lan Sang Antasena mlebet ya ngarep wis manjing Ancala sepis-pisan mun madyaning Rananggana amung swara kidung layung binarung swara tambur nembang tara mundur asung panglipur dhumateng wadya ingkang ajur mlebet kenging kridaning sangkur melasti-lasing Rananggana amung kuku sendha ingkang kintri maruta tan kantun kandha kuda kanjeng babandhepani Bantala lesah belasah bakang gajah rinajah panah tuwin kenging wadya ingkang kandhuwan kingkin nyemrupi layon gilang-gilang datan karukti lebesin usul petenging ratri ingkang mangsa gesang anggem pareng lumaris muncati baris lumayu ngudi rahayu anyar karo kawurian kang taranggana kaya-kaya datan greta dhateng wadya kang kawelas arsa sambat lan tanandang dokita Hyang Sita Lesmi sunan lai wah padhang dhumateng panandang wiyadi temah datan kraos lawulindahe wis ngancik ing wanci madya ratri sangsaya dalu hararas Abira kang lintang gumedhep Desanya tengah wengi lumarang kantaning pus pita karang nyuwan ing Sang Trijawara mrengengen lur swaraning madu
datan kacarita ing sami saking ladan jangkar bumi. Gento kang minusa tan kadingang mungguing padukuhan Karang Kadempel. Nenggih Kilurah Petruk Perenguk sinaratan hanya karasinom urujak jeruk. Aduh ngerandang ngentang Mbak Metole akak dani Pakne aja
ugek hemel sak dulita lae oleh anakku lanang Sugareng kula wonten dawuh Rama nimbali kang putra Pancakra Wangsa lan kowe Petruk anakku lanang Ngger Supetruk wonten dawuh Kyai lan anakku ragil Ngger Subagong kula wonten dawuh Rama Susemar malah elek Gong kaya ngapa mungguh lega lan senenge atiku nyumurupi anak-anakku ora kendhat nggone cancut kanthi cancing sabiyantu marang wong tuane ngelingi aku dadi kepala desa ingkar kedempel kene kuwi padha dadi perangkatku kabeh Dole nggih mo nggih Pak padha ngatonake oleh padha dandani marang jiwa sing rusak bangun marang laladan lan tansah wekeling pakaryan ora li marang gawean tanggung jawab dhewe-dhewe pun kewajiban kula kok mo nggih nyatane kula Kang Garing Bagong dados perangkat desa nglayani dhateng masyarakat kok mo Bapak pun ate taring dawuh kalih kula sing surasane pamong sing becik kuwi ngladenono apa butuhe kabeh para kawula aja nganti malah njaluk diladeni para kawulane ra ngono to mo iya pancen bener nggih lan maneh kuwi tak elingke nala Garing Petruk Bagong minangka dadi perangkat desa kudu ngerti marang bebaya tumraping pemerintahan nggih weladalah napa bebayane mo nggih nyuwun dawuh napa bebaya tumrap pemerintahan mo lah bebaya tumrap pemerintahan kuwi tumraping Semar ana 5 siji lamun ana punggawa kang ora ngerti marang pakaryane kaping pindho lamun ana punggawa kang adol gawe golek pangalembana kuwi ya bebayani ping 3 lamun ana punggawa ingkang dadi anak emas kuwi ya bebayani Dole kaping 4 lamun ana punggawa kang dadi durjana kuwi saya bebayani meneh geneping kaping 5 lamun ana punggawa kang ora adil kuwi uga bakal bebayani mula 5 perkara mau kudu mok singkiri ya Ngger wah nggih monggo ngestaken dawuh mo karo maneh kowe mung tansah tak elingke elinge marang tembung Pancaguna saka layang Witaradya sing surasane sipating pamong kudu bisa rumeksa rumesep lawan urmangsa nggih rumeksa lire jaga negara saisine kaya dene jaga marang barangmu dhewe ora masuk yaiku rumaket punggawa sijilan sijine lamun ana geseng penemu kudu dirampungke kanthi sarasean dene rumesep lire gawe seneng marang padha-padha saengga solah bawane weh resepi kang padha tumingal Dole ingkang wekasan yaiku rumangsa gelem nglakoni marang apa kang wis mok tindakake kudu tok ora mangsani kudu tok elingi tenan ya Ngger inggih ngestaken dawuh mo inggih sendika mula ora aneh bapak ki dadi lurah seprene isih awet ya Truk lah iya kancane 8 tahun mudhun nek bapak tobat arep rampung pilih meneh saka becike bapak oleh dadi pamong nah iya mergo kakekne duwe semboyan kok Gong semboyane apa yen macan mati ninggal lulang gajah mati ninggal gading nek wong mati ninggal jeneng sing ana manfaate tumraping bebrayan agung marga sak apik-apike wong sing piguna tumrap nyang wong liya ngono ya Truk iya Dole syukur kanthi Petruk matur ngono genah yen Petruk tekun ngibadahi ngerti marang surasane ngagum kang dirasuk Petruk kuwi dhewe ingi sembah nuwun mo iki
iki wis wanci tengah wengi dole, aku bakal manjing yang pelanggatan dhisik. Wis wancine aku kudu sembahyang bengi dole.